warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali denganku di channel YouTube Keluarga Mas Goblom. Halo pemirsa, selamat beraktivitas ya. Doaku selalu menyertai pemirsa yang sudah nonton, ya sudah selama ini mensupport, matur nuwun ya. Alhamdulillah. Hari ini aku udah siap-siap mau main ke Jepang kalau mumpung masa anto. Iku pemirsa pulang. Misalnya masa tuh pulang suwi, aku yo nek wayane Jepang ning Jepang dhewe pemirsa yo. Yo ngontrol Mas Alek yo. Ikut orang tua aku yo matur nuwun dibantu dibantu ibaratnya ngontrol anakku ya. Alhamdulillah. Mas Alek iki saksi bisu perjalanan hidupku pemirsa ya. Pernah ada di single parent ya. Pokoknya buat pemirsa bersyukur selama ini mungkin ibaratnya nasibnya lebih beruntung dari nasibnya orang lain ya. Belajar untuk bisa menghormati orang lain ya. Jangan suka menghina-hina orang lain. Tolonglah. Aku iki wedine ya, Bang. Nek Tuhan atau Gusti Allah iki mbales sing luwih buruk meneh. Kita tidak tahu loh ke depannya ya. Aku memang gak punya hak untuk membalas siapapun karena Tuhan ku sing paling kuasa ya. Bukan hanya maksudnya itu tujuan ke saya saja, ke siapapun. Hati-hati. Gusti Allah iki gak turu loh guys ya. Nek gak seneng ya wes, gak perlu mari-mari, gak perlu menghina seseorang saya gak dosa ya. Hati-hati. Aku malah sedihku ki mau ora perkara piye-piye nih. Nang konten nek gak seneng ya wis, gak perlu menghina ataupun ngomong mari-mari. Ku nek balik nang awake dhewe guys. Tenan aku gak ngapusi. Wis banyak kejadian seperti itu di depan mataku, menghina-hina wong, menghina-hina salah satu anggota keluargane wong. Bar kuwi kena bencana. Aku ki gak ndongano hati-hati. Nek gak seneng ya wis, gak perlu menggiring opini yang buruk terhadap orang lain. Kok balik nang awake dhewe guys. Nang dunia iki sedih lho nggo apa lah. Mencaci maki iri dengki terhadap orang lain ku gak pantas. Ya. Entah di konten orang lain, entah di kontenku dhewe, tolong hati-hati. Kon nasibmu dhewe yang tanganmu dhewe. Misalnya salah ya minta maaf, gak perlu kayak seperti itu ya guys. Aku sedih ya. Ke pesanku ya ngono, hati-hati ya. Banyak yang lebih beruntung kalian daripada saya ataupun daripada orang lain. Ya tidak tahu 24 jam gak usah memfitnah seperti itu. Fitnah itu lebih kejam loh guys daripada pembunuhan. Salah bulu atau yo ngomong sing apik. Nek gak seneng yo wis, aku yo gak kenal sing ngetik-ngetik aku ki yo ora kenal. Kok yo ngomong seperti itu. Ya. Aku gak klarifikasi, yo cuma ngelingno lah, hati-hati. Gusti Allah iki ada terus lho, gak pernah turun. Mun sampai asa balik nama dhewe, sakno aku. Ya wis iku ya pokok intine gak semua apa yang dikatakan ya kuwi benar. Ya iki aku arep balik nang Jepang ya iki mang sithik ya ngomong sithik-sithik guys ya. Ya sedih aku ngono kuwi ya. Wong di sekolah nang tuane iki ya omong sing apik. Misal nek salah ya omong sing apik, gak perlu lebay. Jenenge wong ki gak ono bare pemirsa, kok diulik. Ulik gak ono bare menungso ki. Perkara ngono gak penting, kecuali kaya aku ki menganiaya wong ngono ki ono benere ditegur. Aku ki gak ngapa-ngapano. Walah. Wis pokoknya ibaratnya yo ngono kuwi lah. Wong nek diiseni iri dengki yo ngono kuwi. Nang dunia iki sedih lho kok yo gak perlu. Kowe gak ora lumure manungsa iki pemirsa yo.
saiki guyu-guyu saiki menghina orang sesuk kita gak ero. Kan aku tak hati-hati uripku dhewe guys yo. Pene aku nek kene iki wong ado wong tuaku, ado anakku, melok bojoku, alhamdulillah wong mertuaku, adik iparku, keluargaku merah iki support wong edo ibaratnya raket apik sing heboh iku sing gak ero sing heboh tenan. Sing heboh dhewe iku sing ora ero apa-apa sing 24 jam gak ngerti ora kena ngomong sanggene dhewe. Hati-hati nek balik awake dhewe. Aku gak pernah jahat karo siapapun. Doane orang terzolimi lebih parah. Wis titeni ora sedelok. Ya hati-hati. Nek gak seneng karo aku gak, tapi gak perlu seperti itu tekan anggota keluarga aku lain. Kowe gak ero perjuangan di balik ini semua aku ki gak ero kan. Ya, semua kita lanjut lagi. Oh ya no. Yang warna merah barang pemirsa. Terima kasih ya. Kita lanjut lagi. Kita siap-siap karek. Boleh sarapan Mas Anto dulu. Kita sampai nganu apa? Sampai tuwek. Kita berangkat. Salah kawanan nek udan aku dini pemirsa. Raketang sehari semalam Mbak nilai Mas Alek sampai bapak ibuku. Tiga kue tiga loti sak umpel ti. Tumbas ning kundi Pak niki Pak nek tumbas. Oh nek kene sapine baru. Nang baru kono nek tuku. Nggih tenagane sudah Iki pemirsa kepet dolan iki grimis pemirsa sore. Kayak kita gak apa-apa. Iya Wong ae ora kaya dek kaya Nggih mak nek dijolno mak wong tenagane sing enom yo sik mergawe ado ya cara ngono Wong tak ngidul ki mana ndek nanani. Gara-gara ndek iki nek mendung ki lho yo. Dadakan mak iki ceritane. Iya. Oh. Terus nyeluk Molang. Sapari ya molang namono sing nuku wong cabean. Nggih. Aku ki Berene mau ninggal kene lho tanah RT 1 kene lho. Mriki wong nggih wonten RT 6 ninggal. Tipati. Wedi. Kan lemeh cilik Sapine. Lulut yo ya. Nah sing ndek kae oleh konjo kae nduk cara kono lulut. Lulut iki oleh Nek samene iki kan tenagane sing tuwa nek golek iki gak ngono kuwi ora ngentekno sak kuwi. Tidak mangan. Ya lulut yo gak lagi lagi diseleh rene gak galak ngono lho ya. Yo anjene gak mesti. Nggih. Tapi jo Blasteran iki. Apa jo. Boleh. Iki pemirsa tuh. Nik. Cara mana niki digolekna sing luwih cilik ngono, Kong. Kan dibitan wedok. Yo wedok nek lanang ki rugi nek pen-pen ya, tenan. Pak kula ket mbiyen mula wedok Pak? Pak nek tumbas. Nek lanang ki piye cah yo bathine iki gak kaya wedok. Kayak wedok lho. Aku ki nek golek lanang ki apa le Kak? Nggih. Cilik ngoleh blendingi, larang golekno katul, golekno tetek bengek ngono ki aku kuwatir nek wedok. Pak kula ket kula bayi niku ngopeni wedok terus kok Mak, bathine wedok. Aku ndek kemelu kok aja ngopeni saben dhewe kait lahir bayi kok mboke ngono gak anu. Lah nggih. Nek wedok iki nek wong desa ngono pemirsa bathine iki luweh dawa lah nek timbang lanang ya lanang ki pendak nek. Lanang ki ngene yo akeh katule. Betul nggih. Kare sak pira. Bener jarene iki bathine akeh tapi kepotong akeh lho ngono kuwi. Nggih. Lanang nek katul ngono. Cara mana pirang sasi umure misale ya. Iki dara sekitar ora enek le. Ngeloh dikeloh dhewe Mbah kok iso ya. 7 bulan ngene paling. Sekitar 7 bulan iki. Lah aku lho. Ya, wong nek ngeloh iso ka. Pak aku nek golek bayan sing ngeloh bayan ning nggon kono iku bayane sing pangeloh. Ya petrotan. Cuma iki kok omahe kok akeh sapi, akeh balane ngono lho. Dadi yo ning kene yo Cah, kowe ling
Pak sapine Pak. Pakku saiki wis kesel wis mergane proyek dadi sapine didol, gak ono sing golekno pakan. Kandari. Buke dodol. Lah nek pamne proyek jelas sing ngeterno sapa? Buke niku mboten motor piyambak, kadang Pak diparani Bu tukange. wis ana motor. Saged. Wah, gak Mari ada carry. Tapi nek nerotan gede tak pengen kok nang cepu kota kok mbluru kota tak pengen, Mak. Mboten Bu san Pak motor. iso. Ndak dodol dhewe, nek mulai dhewe. Mari carry. Mane goci. Ibuku sik nomo. Lah Pak aku kan nek budal mergane brek diparani bature dadi montore dienggo buke. Ngono. Saiki wis gak duwe sapi, gak ono sing ngopeni ya. Iki ya Allah. Imut-imut ya. Lulut sisan ya, Lah ya. Lulut-lulute cuma bunga-bunga ku lho kan. Nek lesu. Nek Jepang iki mesti wedok lanang dicombor katoloke. Pake kae lah ra ketung. Cepet tahu lho, ampas tahu. Ampas tahu tapi kecanduan nek anu ya, nek Pake kae tahu kok. Nang Jepang kan akeh anu nang genenge pabrik tahu. Apa jenenge carry? Panjenengan nek gelem ngamuk iki yo Ya nek kono. rada ngebab ngono lho. Heeh. Tapi lu memang anu Pak ya, Den. Iya, Mas. Depin mau. Iya iya. Ya. Oke. Ini sudah sangat siang sekali Pasar Merah. Yes, kita berangkat dulu ya pemirsa ya. Tak tutup dulu kontennya. Terima kasih di perjalanan pulang. Perjalanan ini. Bapak Jolali, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.